Sing endi sing endi? Eleh, bungkus Mas, bungkus. Alah ndelok putrine ya brengah-brengah kaya kakean keblukan ngene rotine. Neh sing kuning iki malah mbah ya. Ngalah mencam-mencam aja ngono go kowe iki ya padha karo aku. Lah aja ngono Dara. Alah lah. Saise kurang gede. Nak nganggo biru sawanen, mergo usum mudan ngono ya. Ya mengkeret teh. Iya. Mengkeret dadi abu-abu ngoten nak. Wis ndakep terus kowe. Lah butuh kehangatan. Ngeloni magicom ora iso. Biasane kowe mesti ya. Ya iya, lha aku yang ngeloni setrika kok. Mboten. Kompore ning dhuwur meja angkruk-angkruk mboten pareng. Oh ngoten nggih. Aman jadi aman jadi. Aman. Jadi aman. Nggih. Dereke apa ya? Sedih nyumbang isine ya mung nyumbang sedih kagem dulur-dulur Pati dan sekitarnya nggih. Nggih mugi-mugi enggal surut bisa beraktivitas kembali kagem dulur-dulur Pati dan sekitarnya. Itu aku mengandung apa iki cah? Ngono terus kowe tak bom kowe oleo. Titeni kowe. Wong barang mari Mas mbok gawa ngetan-ngulon iku lha apa lah yo. Ya Allah, ampuni hambamu ya Allah. Lho ancene dulur-dulur anu endi jenenge ndegan ben ora mantuk. Ben ngenteni aku terus lah kene. Kula. Ya salahe ora tenanan. Jajal nek tenanan. Iki sandal kok sing sisih ning kene, sing sisih ning kene iki. Dalem. Piye leh kok iso undang-undang wong ae. Musik ah, nata sik aku. Sandale Cinderella iki kok. Sandal anti kepleset. Pripun? Oh ngoten nggih. Biung kita beda dari yang lain nih. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, wayahe mantuk atik malah diudani terus sing ngene iki janjane piye le Pak? Pak ah. Ora entuk mantuk iki, Bu. Nek ana sempak-sempak kamoh ngono lho, Bu, mbok uncalna ning dhuwur anu, Bu. Wis loro. Masyaallah. Sing donga nak awakmu. Lah sempakmu sing dibuang. Nggone MK wedding ae ngono piye? Sing bolong kabeh. Mbah wis karepem kono mbok aniaya kaya apa. Sing kaya ning TV-TV iku lho. Piye Pak Kun? Piye Kun? Miss Indonesia. Wapan rusak titeni kowe. Ketoke kok ora patek seneng karo aku le. Aku lho krasa ndek ben mula. Rasa minggir-minggir nek glundung. Ya aku ancene enggak sangkala glundung ben ditemok Pak Mul. Wes senenge nek ora Dek Titin kok Dek Tia. Kali-kali Dek Ika ngono gene kok iso. Gimana aku.
Aku ngene iki ra ewoh le, Pak. Kumon aku ngene iki. Kandhani kok Kristin kok. Kristin iku sanggere ana Pak Mul tetep nyerot lho, kandhani. Lho mriko jenengan mriko. Hati-hati lho dorong ke pasar. Sumpah do moto duwiten kabeh. Sing ora mau aku tok. Wis ndang mulai. Jajal kok wae terus mlayu wedi. Lho terayan sing tak kan ndang mulai hek. Ya aman, garwane iki baik hati tidak sombong gemar menabung kok. Iki lho cegat neh. Iki engko entuk iki kowe. Entuk iki. Entuk hikmah iki nanti kandhen ya. Pripun? Alah jenengan kok iso angel-angel. Gagah, gede dhuwur, pideksa, check out di keranjang kuning. Alah ning Shopee ra akeh. Alah ning Shopee yo ndaduk. Dewa kok mboten ngertos, nggih ngertos. Gede tur dawa. Nggone nang dhuwur kayangan kono lho. Kok iso miber lho, Mas. Iso miber lho, Bio. Iso miber kaya manuk. Alah ana. Manuk sing ora iso miber. Ana. Engko tak WA sak gambare. Aku lho. Dengan ngertos dolan. Sing duwe iki ora nganu ra baen-baen iki. Mana sing kok gak iso miber aku. Sing duwe mau MK wedding. Nggih. Konyos. Ya Allah lerot, rot iki ndak matanem ndak ana apane. Ya. Kok mergawe kok ngene iki piye to ki? Dongam kok elek, ngancam patiku kowe nduk. Ketoke kok ngoten, Ndara. Anu sing saged miber kalau wau. Iki sing jenenge Dek layak jenengan tak anteni kok suwene ra karuan. piye yo? Lah niki wau sing saged miber kalau wau ta, Ndara? Bisa mabur Pak, kaya nggone dhuwur kayangan. Lah nggih tak kira ya. Piye yo? Nggih saged miber. Kok iso mubeng aku nanti. Sing kados manuk niku wau ah. Nggih. Niku wau anu gak pareng matur. Nggih. Nggih. Monggo katuran lenggah. Ndara. Ngaten. Ngadeg mawon. Senengane kok ngadeg lho, hanya panyu wis ngotak-ngatik terus ae. Kowe kok ngoncap-mencep seneng atimu ngono kok piye? Lagi seneng lah wong untuk mainan iki engko bayaran kok ora seneng. Dalem. Sawetara aku kepengin diundang barang. Nggih ngaten kula tak teng pepungkuran ngaten nggih. Ayo kemelok aku apa ora? Kemelok aku apa ora? Nggonmu lagi karo bendaramu kepiye?
Pak Jelaran, sampun. Kejumpa jejaran. Hah? Dia miru nyamping nikut. Apa jadi Endoro Putri Purwosari? Terus apa meneh? Alah Kak Endoro, mboten ketok. Ini ngono. Nggih. Kudune pancen koyo ngono. Nggih. Abdi kuwi kudu tansah ngladeni karo jejaran. Ngaten. Aja nganti lirno ing bab kuat. Ora apa-apa ning kapura. Marang sira diajeng Purwosari. Cek kula panas. Mestine tuwuh tandha pitakon jroning pengali. Yoginipun Kakang lumebu ana ing taman sari. Menika leres ya pangan niku. Sebab bilih dengan menika badhe pinanggih kalian Kanggo Purwosari. Kanggo Purwosari kepek kemana ing pinjal. Menapa kula badhe ya? Ora Purwosari. Nggih kula amat. Tenane ana bab sing kudu tak kandhakake marang sliramu. Jroning aku mapan ana ing negara Pajajaran. Ana ing Taman Sari negara Pajajaran. Lho kok wae. Sawise aku pinanggih karo sliramu, mbuh daya kekuatan apa sing mancing ana ing jiwa ragamu Purwosari. Tenane aku tresna karo kowe. Nuwun sewu kula nyebat. Iya, Menapa mboten ket lamunipun panjenengan menika? ora. Jroning pun Kakang kondo ana ing pangarepanmu wis tak penggalih kanthi weneng. Mergo rikala suwana Panjenengan menika calon garwanipun. sapa
Purwosari yo iki sliramu wangkak. Ing papan kinipun Kakang wis ndangka lamunipun Kakang tresna marang sliramu. Tumindak kasar koko Purwosari. Kula menika kadang kaya Gusti. Menapa panjenengan menika badhe teka Kalian kaliyan akhiripun Kakang mentio karo sliramu. nanging kula menika tasih kepot. Bila panjenengan menika garwanipun kadang. Boten nanti. Kula boten saged usah pagrayanipun kadang. Purwosari pisan meneh. Kowe gelem lelaki marang pun Kakang apa ora? Boten. Gelem? Boten. Gelem mo. Yo. Kok aneh-aneh. Diajeng Purwosari. Dadi kaya ngono ya tumindakmu, Diaj. Menapa ki kamu? Lah, isih takon. Ora ngerti apa sing tak karepi. Kula boten panas daya pangantika panjenengan menika menapa? Ora ngerti. Ora ngerti babar pisan. Sapa sing mlebu ana ing Taman Sari ki mau? Garwa panjenengan Kangmas Indra. Ya wis ngerti yen kuwi garwaku. Kiri ngopo? Tumindakmu kaya ngono kelawan garwaku, Diaj. Wis kuwi ta kamu? Kula tumindak menapa? Tumindak apa? Apa kowe ora ngerti? Yen Kangmas Pikulan Indrajaya kuwi garwaku. Kiri ngopo mlebu ana ing Taman Sari kene? Iki Taman Sari iki sapa? Ora liya ya wong sliramu. Dadi sliramu tumindak sedeng kelawan garwaku Kangmas Indrajaya. Boten garwa. Ora? Kula piyambak boten boten musik. Kados garwa panjenengan lumantar wonten sajroning Taman Sari menika. Ora mangerteni. Ora mangerteni. Gorong. Pancen iki mau mbok sengaja. Garwaku bakal bali ana ing Kahyangan Salendra Bawon. Ning mbok amperno ana ing dalem Taman Sari Mujo ora. Menika garwa panjenengan piyambak ingkang mampir wonten sajroning Taman Sari. Apa? Nek panjenengan boten pitados kaliyan kula, monggo panjenengan purpun. Pesan menika. Aku bakal morbo kelawan ban kuwi. Mesine wae banmu kuwi sarunjuk kelawan kowe. Ora bakal kondo ngapusi kelawan aku. Boten kok ndoro estu. Niki mau garwa panjenengan ingkang kamper wonten. Cukup. Aku ora caturan kelawan kowe. Kowe ku mau ngadi, kowe ku mau gediban. Apa kowe dadak melu cantok lawang bab perkaraku? Boten kok. Purwosan. Iki mbok sengaja. Mergo kowe ngerti yen Kangmas Indrajaya kuwi ngono garwaku. Kowe mari kawan aku. Yen aku duweni garwa ora ana liya dewa ning Kahyangan Salendra Bawana banjur kowe lelameran kowe adol ayu ana ing pangarepane garwaku. Iya apa ora? Monggo panjenengan niku kados sekali kamu. Gini ngopo aku kondo kaya ngono. Mergo aku ngerti, Diaj. Aku ngerti. Aku ngerti kanggo mripatku dhewe ora nyileh mripate. Diajeng Purwosan. Tadi saestu kamu boten kula. Garwa panjenengan piyambak ingkang mampir wonten Apa? Siramu mantur ana karepku yen siramu kuwi ora ngampirke kelawan garwaku. Endi aku percaya kelawan kuwi, Diaj. kula menika kadang panjenengan. Kadang. Kadang papamu. Terus ngerti yen kowe ngerti yen kowe ku kadang. Aku ngono sedulurmu. Ning nyatane apa?
aku kono kadang. Iki ngopo? Kowe tinggalan pertolong lawan aku. Apa kudune tumindak kamu, Mas? Ngerti papan dulunge, yen maling aku mesti aku dalan ceblak. Aja ditolongi. Aja tangis ana pengantin. Ora bedane kowe wanita sing ana ing planyah senengane nyampir lawan garwane dia. Apa kaya ngono kuwi tumindak? Yen kabeh tumindakmu iki ngerteni karo Kanjeng Rama. Mestine wae Kanjeng Rama kuwi yo bakal dukung lawanmu. Isa napa? Ira apa mesti sambok lawan Kanjeng Rama. Yen mangertosi, yen ngerti bab perkara iki. Yen putrine senengane nglebokno lawan wong lanang. Apa kowe dadi wong lanang sing larang? Apa kowe dadi wong lanang sing dadi celakane ning paruan? Dia jemput bos. Yen ayune ngrupamu isih kaya ngene. Mestine wae ora megawak. Mestine wae kowe bakal milih kawan wong lanang liya saliyane gawak. Kula tenan ning kene ya. Apa? Sakit kowe iki benar wis mengerti. Ya pancen kowe sing salah. Ya kowe ora gawe seneng kawan garwang. Mesti garwang ora bakal kepencot karo japoran kok. Japormu ya ayu lawan aku. Nek kowe wadon sing gatelen leboke bojomu ana ing kawasan. Rumakna dia. Aku kuwi ra sudi mengen ngakoni yen kowe kuwi kadangku sing tak tresna. Pengen dia kowe. Sawangan apa iki? Ini kan tadi tumindak. Aku tumindak. Mesine bae kowe ngerti. Iki ngono bukti. Yen nganti kena kelawan kulitku. Ora mung kulitku sing alus. Ora mung rupamu sing alus. Iki kan langsung kalian kulo kamu. Mas. Iki ngopo kowe ora melas kelawan aku. Iki ngopo kowe gagal ning atiku menyonyok lawan rasaku. Kowe wis gawe gelane atiku mergo kowe lemeran kelawan garwaku Kang Mas Indrajaya. Yen kamu iki ngono rasane ya. Wes. Enak. Iya. Arep pemindah apa? Saiki coba sawangan rupamu. Coba sawangan rupamu. Coba sawangan rupamu. Rupamu saiki dadi ono. Rupamu saiki wis ora ayu kaya biyen. Gini apa
Brak. Jur kaluputane apa? Luputip diajeng Perbosari menika mlebatke garwa kula Kang. Wani nglebokke pukulane gajaya. Perbosari. Boten romo menyang. Ora ngira babar pisan. Jebul asor banget. Kemudian tinimbang sejembering ripat cuplaan dengan dengar peduli putraku dewe pateni. Ini ngopo? Ini ngopo? Ajeng napa sampe? Ya kok ngerebut pusaka? Ajeng ngopo? Arep mateni Purbasari. Sampeyan ora atur kok jagale ngono. Lho. Ratu kok jagal setone aku ki ratu kok jagal menungso. Purbasari niku putrinipun sinten? Putraku, Ing napa wong kok tegel mateni anak? mergo luput. Bapakipun Lupute Purbasari wani ngamperake pikulun Indrajaya ing kaputren. Luput. jenengan to piye, Mbak? Ora. Kok ndakwa? Lho, mergo ana sing kandha. Sinten? Betari Purbalaran. Jarene Ratu ampun gampil nampa tembung harene. Lho piye to? Nggih mboten. Garwane dewa. Kula ngertos ning Piye? nalika Purbasari Purbalarang isih bayi, jenengan mboten nate dadi penjelajahan. Bener. Kapinujon penjalan dahar wonten tangise Purbasari Purbalarang nilaraken daharan bopong Purbasari wonten. Bener. Saniki pun dewasa. Mongko alit niku sing kersa jenengan sing rumati jenengan kangge jenengan. Pun dewasa kula saged ganggapi menawi panjenengan kagungan putra-putri niku enten sing bejani, enten sing sobek. Sing bejani Purbalarang awet dituntut para dewa. Ya. Purbasari iki arep dipek bojo dewa. Kula kok sia-sia. Kemuti Piye? nalika pikulun Indrajaya pamit ing Kendhapi munggah ing kayangan. Ya. Sampeyan jajal ning wonten. Ya kalingan. Pun mabur. Wes mabur. Nah niku dewa sing celutak. Ora sedo mabur gubet ing Taman Sari goya karo Purbasari ning Nyelutak-nyelutak dewa rumangsamu. Wes bener kowe. Pinteran kowe, heh. dewa buat jokane segur celek. Mau mati? Sangat. Kurang ajar. Arep tak paten-paten ngomong kuwi anak-anakku dhewe. Arep tak kapak-kapakke kuwi anakku dhewe. Tumraping kawula dheweke kawula tumraping kulawarga iki anakku. Aku sing bangsa. Purbalaran. Sing kados Luput Purbasari tetep luput. Gandeng luput iku tumrap marang bebrayanmu sing duwe panguwasa ora ana Betari Purbalaran menika lho. pidanane Purbasari tak pasrahke sliramu. Oh, jenengan kok singkat jam wis tuwa. Nah, Nggih, Iya. kula ngertos niki jame pun tuwa. Jenenge Sampeyan singkat nggih. Betul kok. ya, Menawi kula ingkang adilibab perkawis menika. Awet menika pagawon kaliyan garwa kula menika dipun amperake kaliyan Yayi Purbasari. Mila wiwit dinten menika Yayi Purbasari dipucet wonten ing Cirebon Cilipuke mawon. Kula ngertos ing Purbasari menika kan. Panjenengan menika ikut. Purbasari menika mampirke kaliyan garwa kula. Tumindak cendhek kaliyan garwa kula selingkuh kaliyan garwa kula. Terus tadi kuwi jenenge wong urip. Urip lakon. Kabeh kuwi sing ngobetke Sang Dewa. Kula diterima-terimake. jelas. Iki wong tuamu wis tegelan kowe. Mula anggepen tampa lahiran batinmu. Sadurunge kowe mapan alas rebet. Ndedonga ngersani Sang Bathara. Ngopo?
becik ketite Allah setara. Oh, kurang ajar. Allah, sing Allah. Kula dados saka guru ing Pasir Batang. Nggih. Getun lan keduwuh. Lho, kok getun? Nggih. Jenengan niku mboten adil. Sasampunipun kagungan putra mantu iku Indrajaya. Tumindake sampeyan nyekel Pradata ngawur. Mila kula mboten dados saka guru, kula wangsul teng Banten iku mboten kewian. Jawab sapa kok saut iki? Wis ora apa-apa. Kan kok saut sapa? Iki Mbak Yumu ya, Le. Iki Mbak Yumu kok mbok saut bocah. Ora apa-apa saiki sampe wis bisa. Nek arep Banten anu, reno melu pisan. Melu tenang. Santet pisan iki kok. Pisan melingku. Piye? Mengko nek udan deres angin Banten, luduk maburan, muga-muga sampe bidek. Ora mati. Ora diwonya. Ora diwonya. Wong mboten dewa kok nyabut. Ora bakal mandi. Pun panjenengan mboten usah kuat. Udan sambil bidek carane ben ora sambil bidek. Napa? Delik soramben. Panjenengan mboten usah getuni kalian Kyai Purbosari. Mergo panjenengan tasih nggadahi kula. Kaya ngopo kula yo sedulur. Sesuk tak gawe iki. Gampang. Patih. Magepokan lawan perintahku Rikala Semana. Mahargya selapan dina temantening pikulun Indrajaya lan putraku Betari. Nganakake tontonan sing durung lan sembelihan kewan sing durung ana. Rikala Semana ditemtokake sembelihane kewan utung. Mula saka kuwi kowe jumujuka ana ing papan dununge si pemburu lan penyupit ya. Perintah kang supaya ngupadi kewan utung. Kados ngaten. Menawi kados ngaten punapa ingkang dados kersanipun panjenengan, kula namung badhe ngestakaken dawuh kepareng kula badhe pamit. Amin. Ya.